Mak info iki sampean kabeh mesti paham daerah kene iki. Wong Lorolan karo daerah kene iki mesti paham. Lah kene iki pertigaan lho Mak, Kedong Wungu. Iki SD negeri lek kono kali Bali desa. Iki lek sing arah ngidul iki tembuse Mak. Tembuse Panggung Asri lho Mak. Lumur Timo kae. Iki tak sepilne dalane jalur alternatif teko Kedong Wungu sampai Panggung Asri. Aja lali iki deloken sampe entek videone. Dadi ben roh dalane iki piye penak urane iki ben roh. Dadi misalkan sampean seliwat kene iki ora mamang lho. Dadi sampean kabeh misalkan omahe daerah Siropuro, omahe daerah Talun, Gandusari, Wlingi dan sebagainya. Wengko sampean lek seralep neng Pantai Serang utawa neng JLS kono dan sebagainya daerah kono. Kuwi asline sing paling cedhek liwat kene Mak ya. Lek sampean liwat liwat Binangun kono ya kepejene Kadoan. Ku lek sampean liwat kulon liwat Ludoyo ya termasuk ya Kadoan. Asline sing paling cedhek ya panggal liwat kene iki. Lah kene iki masuk dusun Centong Mak ya, Centong lek enggak salah. Lek salah ya minta maaf. Dusun Centong desane Kedung Wungu Kecamatane Binangun Kabupaten Blitar. Dadeke Kedung Wungu termasuk desa neng wilayah Binangun sing kulon dhewe ya lor dhewe. Lah iki kene dusune masuk Centong. Lek dalane iki ya teko kene ya lumayan penak Pak ya. Lek jarak tempuhe teko apa jenenge? Teko daerah kene iki sampai teko Panggung Asri kono ya kurang luwih ya 3 kilo paling. Dadeke kurang luwih 3 kilo adohe. Lah teko kene dalane ya sik po enak ngene iki. Wah, ya lumayan lah, ya ora angel nemen ngono lho. Kene iki dusune Centong. Kira-kira enek ora sing omahe kene iki? Ya lek kliwatan apa piye ya jal komen. Ya iki matur suwun wis ndelok videoku. Ya luweh-luweh videone didelok santai entek ngene aku wis muarem apisan. Aja lali ngrung follow di-follow, sing ngrung subscribe di-subscribe. Sing ngrung mitet jempole ya kendang dipitet jempole ngono Mak ya. Keranjang bione iki dibuka ya oleh. Lah ajakane dawa men tenan karo videone iki ya ngekeki apresiasi. Ya wis ngono kuwi lah konten kreator iki ya. Lah iki dalane ya ngene iki ya lumayan ya pemane ngene iki ya sik penak lah wilayah pegunungan ngene iki sik lumayan penak. Ya kiwa tengen ya omah ya Tegalan daerah pegunungan iki pancen ya omahe sik rung begitu akeh ngono Mak ya. Dibandingne desa-desa ngesor iki omahe ya rung patek akeh nemen. Dadi wilayah daerah rada gunung-gunung wilayah wombo tapi penduduke ya ora patek akeh nemen. Beda karo daerah dataran rendah kuwi desane ya pancen ciut-ciut. Desane lek daerah ngesor iki pancen ya ciut-ciut lek dibandingne daerah dataran tinggi luas wilayah desane paling ya dataran tinggi iso 2 sampai 3 kali lipate dataran rendah. Tapi ya masyarakate sik penduduke sik kuwerep dataran rendah lho maksud iki. Lah iki ngarepe ketoke dalane wis lekas angel wisan ya. Tapi angele ora patek akeh. Lah iki lekas rada es krim dalane iki. Kene iki ya ketoke kene iki sik masuk Centong kene iki ya. Centong sian. Ya wis ngene iki dalane ya menggak-menggok iki pancen ya usum udan ya becek ya lunyu ya iki ya rada dibruki karo masyarakat iki. Dadeke ya sik ra nemen-nemen lagi sing tergenang-genang banyu ya ngene iki. Ya iki ketoke kali iki ketoke perbatasan karo dusun Juruk ketoke. Ketoke sing kene iki wis Juruk iki ngetani Juruk Mak ya. Engko lek mau mentok kono ya wis masuk Ndawe. Lek desane ya Panggah Kedung Wungu, Juruk, Ndawe, Centong iki kabeh ya masuk Kedung Wungu desane sian. Lah iki ya munggahi ya rada alus neh penak iki wis angel neh. Lah kene iki wilayah Juruk iki angel iki dalane Mak ya jan aspale sampe entek iki. Ya muga-muga ni didelok Pak Riyanto utawa didelok Pak Kaji Begin dadi ben iso nggerakne anak buah lho. Dinas PUPR apa-apa sing ngurusi dalan ngene iki. Lah iki lejane dalan mening kene iki jalan alternatif kok. Lah kene iki kuburan Mak ya, kuburan makam Juruk iki. Juruk.
Ya is angel iki sakmene iki jane pokok raudan ketoke ya enggak nemen angel iki. Angel iki ora akeh mak ketoke. Kidul kono iki kan wis masuk panggung asri mak ya wis masuk wilayah Lumur Timo. Dek kae wis tak sepilne to teko apa jenenge replika Monas kae ngalor sampai perbatasannya kan dalane wis penak wis Korea. Sing angel iki masuk wilayah Juruk ki lho mak ya. Masuk wilayah Juruk ya keadaane kaya ngene iki. Tapi lek bengi lek sing wedi karo anu ya aja liwat kene. Iki ketoke lampu-lampu barang ning kene ya ora enak. Lek bengi mesti weteng iki. Lah iki les Korea le jan set sisan teko kene. Angele pirang meter lho ya paling kurang luwih ya 500 meter. Lah iki perbatasane Panggung Asri karo Kedung Wungu mak ya sing kidul iki Panggung Asri sing lor batas iki Kedung Wungu. Ya wis ngene mak matur suwun. Trit